RS Audio Sound Profesional makarya sinarngan GSB Media Pro Live Streaming. Hoyo masuk neng omah atiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar bagus pasrayane piye Bang Ayu? Gendong. Waduh, aja nduk. Masuk. Ning omah atiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar
Nuwun nuwun. Mas Karno setunggal Bareng tetembangan. Deputri nembang kok terus